dua orang ini harus ngawiti amal dari nol. Kaum khawari, santri yang andalan, amalin nol. Semua keapiannya tak habis, mergo ujuk. Preman ini, semua keeleannya tak habis, mergo tak waduk. Mas lagi podo noli, kandani wong loro. Mulai kulo ana wong abid-abid fatwa kadang kudu tak remes pran. Wis nek dadi wong abid meneng ae fatwa, fatwamu resiko besar bagi agama ini. Mulane bener sing dinari fasadun kabirun alimun mutahaddiq wa akbaru min jahilun mutanas. Mergo wong abid-abid cenderunge fatwa ora ngono nggih iso. Kok koyo wong abid kudu steril. Wong elek koyo ora oleh abid perkarane wis tau ngono padha ngono. Lha iku nek diterusno ngruntuhno agama. Ibu tu taruh muni, engkau istau zino rasa jadi uang ape? Tahu maling rasa jadi uang ape? Tapi nak uang soleh soleh cara fatwa kan gak mono, keapian gak bakal dilarang ila yaumil kiamat. Maka api itu jenenge al masyru, sesuatu yang disyariat. Mana jogeman jadi api budi fatwa nak ibadah ibadah rasa fatwa. Engkau nak sekali fatwa fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minu yang luwe gede jahilun. Mutanasiku. Mereka kadang fatwane itu ngawur tenang. Saya di Jakarta itu. Berapa mantan preman jadi kiai? Ya jadi melakukannya agama. Mahasiswa yang mantan-mantan pacaran bareng tua dotopat ngiyai ini di pah-pah khutbah. Wah itu yang ramai ini. Agama. Rukin mondok sing turah-turuh bareng ngiyai ya damai. Wong sing tahu pegatan macam-macam pidato neng nikah mawaddah warahmah. Ya damai. Padahal dia tahu apa? Pegatan. Ojo KPP tahu pegatan terus pidato nih. Betul apa apa? Nak pegatan kau bina ater. Apa mungkin ajaran kau ini ajaran apa? Ini tetap apa? Gini aku niki nikah kedah mawaddah warahmah. Insya Allah barokah. Oh sekarang naik baru mulai. Lalu itu adalah masyarakat yang lalui masa lalu ini kiai. Oh, sokai kono. Tapi kita ngono iku mergo yakin bisa ti ihsanillahi taala mergo saking jembare rahmate Allah. Dadi takbir kita sawangane uraan tapi berangkat saka tanwir, saka nur sing ning ati kita pancen maksiate manusa iku ora bakal mbahayani rahmate Allah. Jadi kalau kadang bayangno kena apa ya wong nakal-nakal kok Sidina Umar kados Khalid bin Walid atau musuhi Kanjeng Nabi. Nah apa ngrasakno diubah resik ya resik-sik dadi khalifah dadi wong paling apik sak donya. Ya perkara tak angen-angen. Misale Allah di gedung pencakar langit kok beton, sono semut nakal, bedigasane nakali semut ndak nanti. Ya sampe nak delok planet galaksi Mars terus ndak manusa ora kaya semut ning gedung ngene. Malaikat sing langit ora roh kuwe. Pesawat gede-gede lah, didelok kok Mars akhirnya kita. Lah itu yang bedigasan nakal, ceblok, kaya MH, kaya macam-macam. Bener lah, kecekelnya rakyat itu. Ini lah yang cili-cili. Cemen, cara Allah, kenapa? Cemen, makanya. Berdang ibu rawa, ya nafsullah taknati min zallatin agumah. Saking dosa yang gede, innal kabairo fil gufronikal. Jadi orang kok nyepelekno dosa, nak kabair dibanding sempurane Allah, itu kal lama. Koyok barang sepele. Ada kena ngiayi pidato kan. Bismillahirrahmanirrahim. Nengatimu jembar rahmat Allah pah poh. Dari bu istighfar gusti ini wow buatan krono kalau sok suci tapi saking jembar rahmat jeneng dengan wes. Dari bu istighfar neng omah dewi anda tapi wes wes bar mukul oleh wes bar tu senggok. Faham ya? Jadi sebagian wali yakin tobat sing ape u sing lali dosa. Mas tu rakok lali dosa buatan dosa eling-eling masa lalu kadang mengganggu kenyamanannya Allah Ta'ala hubungan dengan Allah apa? Ta'ala faham itu dieling-eling makanya aku enak tahu disalah-salah kadang ya api dilalek no. Tapi orang krono sombong mergo saiki nyongsong rahmati Allah nyongsong apa rahmati aku bertanya gini kalau tiang-tiang suga yang mantan orang melarat nah yang melarat itu kan cari ratau disatek no. Mergo disik duit aja saja saiki nak dua duit aja ngawur ya repot orang sekelilingnya ya. Akhirnya mobil diubah dewe, wedus dingon dewe. Lah apa barokah wong liya piye? Kabeh dilakoni. Jare alasane aku eling dhisik mangan iku. Angel, wong sing apik sugih ngawur sithik-sithik lali ku papo iku lho. Ketemu rene dong gak duwe. Hari nyate gekene sokokane sono bunga-bunga kan rame kan donya iku dadi. Yo kaya mahasiswa sing tahu-tahu pacaran bareng kiai kuwi dhewe.
misalnya kon briefing, oh ini kuliah tenanan jaman pacaran aku gabu kuliah ngomong-ngomong akhirnya wali murid seneng, oh dia paling cocok andan-andan ngomong-ngomong sementara aja kerungu mantan ngomong-ngomong. Lah gitu, lah barang apa itu jadi syariat ila yaumil kiamah eling-eling nanti. Kullu kalamin ya bruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladhi minhu barasa. Kullu kalamin di saben-saben kalam itu ya bruzu, iku bakal tumawa apa kalam, berfungsi apa kalam, wak'ah. Maksudnya wak'ah fil qalbi napa. Cara mriki ndak ana napa tumancep teng ati. Jadi barusa manane muncul-muncul sing tumancep teng ati. Walai hilang halik yang ngatasi kalam kiswatul kolbi utawi ono pepaisi ati ala dikang minhu sangking kolb atau minhu kang sangking kalam minhu sangking kolbi baru saja jadi muncul apa kalam. Jadi omongane wali atau dawe wali dawe ulama sing tumancep ning ati mergo dawe wau berangkat songko nure ati ya, berangkat songko nopo nure ati. Jadi misalnya ngaten ya kados Syaikhul Qadir Jilani ku wali, Imam Ghazali wali. Ning gone bab tobat iku nak ngendikan iku kaya-kaya ora ana wong dolim, mergo kabeh di peluang untuk rahmate Allah. Tapi ngendikan iki ora krana nganggep sepele maksiat, tapi sangka gemuruh ngakoni jembare rahmate Allah. Sehingga wong nampa delalah kepingine apik. Lah nggih wong nampa delalah kepingine apik. Artine terus ora disimpulno nyepelekno dosa. Sampeyan tak critani ini gone ikhya ono crito nganti ngeten. Ana wong tukang begal, masyhur tukang begal. Ora mati iblis. 40 tahun pisan. Dadi begale 40 tahun, dadi begal 2 tahun wis elek iku pinten? Sampeyan apa tau delok ning gone ikhya? 40 tahun dadi begal. Bareng ana Nabi Isa ambek kaum Khawari. Nabi Isa sitok, kaum Khawari gurine sitok. Si bajingan tadi mek preman ku spontan. Hi wong kok apike ngono, aku tak mlaku bareng cah nak menuntut barokah. Bareng mlaku bareng jejer. Jejer wong Khawari. Wong Khawari ne urisi. Risi terus mlaku jejer Isa, Nabi Isa. Akhirnya si preman dhewean ngguri. Tapi dekne tau jejer saking brontone wong apik. Saat itu juga Nabi Isa entuk wahyu kok Allah, ya Isa lias ta'nifal amala. Dua orang ini harus ngawiti amal dari nol. Maksudnya sepundi Gusti. Kaum Khawari, santri sing andalan niku amalin nol, semua keapiane tak habis mergo ujug. Preman iki semua keelekane tak habis mergo tak waduk. Mos saiki padha nole, kandhani wong loro. Tangisan sing. Ayo. Paham ya? Sing karo. Entek kabeh pangeran nang kau ngabur sik. Wong ra mergo kemungkinan ini kowe saiki ping 5 adus ping 5. Sedina adus ping 5 resik, tapi kecemplung ning taek yo langsung rusak. Tapi walian wong sing tukang rusak apa ngubah sapi teng bendina kena taek diubah pisan yo resik. Dadi pangeran nggih contoh ngono. Kemarau setahun kena udan pisan. Napa? Yo langsung entek. Jadi wong maksiat setahun tobat pisan yo entek, tapi walian ana bendungan jebrol yo entek wae. Kudu ora jelas yo. Jadi wong apik ora jelas, wong elek. Sing jelas apa namung jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah sing bener kudu yakin wa rahmati wasiat kullasya. Fa sa'at tubuha lil ladzina yattaqun. Dene mau ditulis kanggo wong sing takwa. Termasuk takwa ngilangi ujub, ngilangi sok suci, ngilangi sok bener dhewe. Difahami eling-eling dadi mulane pentinge ngaji ngeten iki terus Kanjeng Nabi malah nak nyontokno wong tobat ku entek ngamek. Ana wong mateni wong 99 kepengin tobat. Takok pendeta dijawab ora iso. Pateni pisan genep. Satu. Takok ulama dijawab wa ma yahulu baina kabina tobat. Sing ngalang-alangi tobat ku sapa? Wis tapi kowe saiki duwe tradisi sing elek saiki ngaji. Ngaji lagi 50 plus 1. Dadi ora kabeh utok jenenge malaikat dhisik di teori 50 plus 1. Lha nggih to, mulane kalau darani kabeh wis terlambat pinter malaikat. Lha nggih to. Buareng wis niat ning Ardil Hijrah, daerah sing apik, pas tengah-tengah mati. Malaikat atap kan wis semangat manjen iki bidikan nggih. Napa? Bidikan. Wah, apa ditarik pe malaikat atap, malaikat rahmat.
gak terima orang aku jatahku wong niate ngaji dari malaikat ada orang itu berdegasan ini jatahku geger yang malaikat geger bareng bareng geger Allah ngutus Jibril ya Jibril beri keputusan mulai malaikat Jibril harus terpelajar aku bisa geger aku maksud lu ini apa mondok berarti niate apa dari sing malaikat ada orang mungkin nakal dari Jibril yukuri wae bareng diukuri aku mau 50 plus 1 iku wis ngliwati 50% saka bumi elek luwih sak jangka malah ra plus 1 plus 50 koma lho iku nyatane dimenangno dianggap apik paham ya dadi teori 50 plus 1 iku kuno paham ya mun nanti gereng to hadis niku artinya betapa rahmat Allah bolak-balik iku ora kok nunjukna Allah mengabaikan dosane mboten tapi iku bukti rahmat Allah napa jembar. Tapi yang ngono kuwi aja sok suci mau nek koyo kasus Hawariin santri andalan gara-gara ujub langsung ngamali ditarik embek sapa subhanallah napa.